saya dalu ras apyara sorot lintang kangku medap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos peta karanggewan putyanira sang dwicara mbrengem lir swaraning madu pranta manungsung sarining gembang tansah marpamoring sukma sukma sinukmaya winaya ing sepi sinimbantala ing kalbu bambukaning warana tarlen saking liyap-liyaping aluyup pindha sating sumpena sumusuping rasa jati sinegek semanten ganti kocapo sanjawining pendapi karang kadempel Bilura Petruk lan Bagong sami mrepeki Raden Setyaki miwah sang Anoman karya kaget kadara kasan mangunggung kanduan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulus mengko diahu tama oke Ndara Setyaki rening kula wau dereng kober mbagekke wilujeng to Den bektula katur nggih Den ya Petruk tak topo lan pamujimu slamet tekaku ning kene bakti kula Gus ya Bagong tak topo Petruk kae sik mburi kae sing diutang karo aku to kae kuwi dibahas mengko wae Truk bahas mengko wae selamat Toman Anoman iki Lurah pangestunipun wilujeng ya syukur rening aku mau ora melu nyaket mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajae teka rene ana apa
nek pancen gawe geger tak jangkai dhewe nggih. Sabar. Jangkah yo jangkah Gong kowe iki ora nang ngarepku to, Gong. Ya pengen eksis ya, Bro. Pindah kene wae. Ngaten, Den. Ndoro niki malah kebenaran banget dene Ndoro Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki merga niki wau critane kakekne Semar Bardha Wawan Rembag kalih Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pageblug. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Ning Bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyongke ning Ngastina mesti mung arep didadekke tumbal. Lan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli oleh Bagong, gayeng padu pokoke. Nganti Durna ditendang karo Bagong. "Ha ta, Gong?" "Heeh. Betul kowe." Mulane niki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Den, Ndara Setyaki Durna sengkune niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa. Tur mesti gawe geger nyambut gawe Den. Lungguh sing praga tak ajari Kurawa. Sukses, Gong. Sukses. Aku ki ya gumun bapakku entuk duit saka ngendi ombongan, bangun wae ket. Bangun desa, bangun kayangan, duit iki saka ngendi? Mbuh. Mbok menawa bar menang nomor wis ora usah dibahas. Ora usah dibahas kowe. Wis ayo gek do nonton le do perang ketoke gawe ayo ditonton, Gong. Sing tak goleki Bagong ning iki malah sing methuke aku ora pangling Setyaki dasar para nyata Kartomarma keparat sugal uwusmu apa-apamu
Papan Kurawa ning ndi papan mung gawe geger saiki. Piye? Ndi Bagong? Wani nyecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu ngepok punakawan. Lan kowe arep gawe rusak Karang Kadempel Setyaki sing saguh babati Kurawa babu. Babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku. Tebak dadamu kene marganing patimu pecah sirahmu.
Waduh. Mati aku. Wah. Anoman. Dia. Cekel rica-rica. Mut. Ampuh tenan. Wis. Iya. Sesuai lho iki. Wajah kula man mungsuhe sapa? Mungsuh Bagong lho. Bagong pripun? Setyaki, Mas. Edian ampuh tenan. Mundur. Nggih, kula semanggaken. Jiret iki. Apa kowe? Nggih. Genah mundur ya kalah. Nganggo tekon. Mangsa Anoman. Sapa ya sing durung maji ra Durmagati. Nggih, Mas. Pripun? Pripun njeng napa? Maju perang. Mengkae cinten? Setyaki Anoman Bagong Petruk Gareng Semar ora ding. Kuwi mungsuhe. Dewe man. Kowe cah ampuh iki. Tak tontone. Yuk. Nggih. Jagongan Cuk. Sang udut ra. Jarum. Ora ngono aku. Samsu. Lah apa-apa, pucing ngebul. Pucing 10.000. Apa sing ora ana cukaine? Ora oleh nek kaya ngono kuwi. Pripun? Nya kuwi ngecelke undangan. Undangan apa? Gendunan. Wah. Cuk Triasa. Acarane mitone anakku. Mitone anakku. Oh ya, cuk tak rono. Aku karo tulung nguntalno pas nang gonceng kuni ya. Wah, abot e. Abot yo dipake gonceng kuni. Aku ki cok mangkel karo cengkuni. Lah ngopo? Dawuh tak ora barat bayari. Mah aku yo gak dontalke yo. Ya, to. Yo ora diokon lho. Kleru kok. Yo. Siji. Loro. Telu.
sing lusa. Ya baleni. Siji, loro, telu. Derma gati mau. Sajake ampuh. Bocah iki. Keparut iki. Keparat iki. Kurang ajar Dursasana. Nggih, Wan. Piye, Wan? Enten dawuh, Wan. Pripun? Perang ora mboten. Saya jamin teh. Ayo, ora apa-apa. Nggo genep-genep wah jamin teh, Man. Rasa perang, Man. Ora ana tambahan iki, ora ana tambahan jam. Ya wis. Sekarang yo saya tak nemoni Kakang Durna. Pripun Dek Cuni? Pripun kena Kurawa kalah. Pun biasa. Pun biasa. Kurawa niku ya mung gayane tok Dik Wate. Ora ana ututane. Nek lagi mangkat kaya yak-yak kae. Mangkat gleleng. Jarike dicincingke. Kalunge diklewerke. Ditokke kalunge. Munggah panggung asam lambung. Lho. Ngatri mlempem. Lah nggih terus pripun niki? Monggo jare sampean awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar to. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus niki pripun? Dek Pate. Kurawa kon mundur. Kon mundur kon kok penjalin. Oh nggih, lah sampean pun kula tak golek Pitasraya. Oh nggih. Lah terus kula mau manut lho niki. Ning kira-kira kasil napa mboten niki? Iso dijagake to niki mengke pun ta? Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Hyang Pandya Betari Durga. Ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih pun nek ngaten. Nggih, sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampeyan muga-muga iso kasil. Dek Pate nggih.
ingkang puspitarum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Ngger kala padha kanthi rarca sowan ngersanipun ibu ngger anakku Bathara Kala. Ya mundi pangestune Ibu Betari lulus rarca sowanku bektiku katur Kanjeng Ibu Betari. Ya tak tampa. Tak tampa karya Bambang ing Tias. Ing ora pangling sowan ana sowane Durna padha kanthi Basuki Durna. Oh lole. Iki Pandya Betari. Wilujeng sowan kula pangabekti kula mugi konjuk Hyang Betari. Ya wis kula tampa. Ya mung wae sumene Sawetara kula nedya rembugan dhisik lawan Bathara Kala. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ning ngestaken dawuh Pukulun Pandya Betari. Kala Nites kokle kaping paningalmu sajae kowe bakal darbe atur. Nanging semune kowe tidha-tidha gage matura Kala. Ya Ibu Betari. Sing dadi padha ing atiku kuwi wiwit biyen aku lan Ibu Betari kuwi dipapanake ana pasetran Gondowait. Nalika semana wanter dawuh pangandikane Hyang Adi Pukulun Bathara Guru, aku bakal diparingi pangan. Jarine sapa kang kalebu Sukerta kuwi sing dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta. Mesti aku ketemu titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan kalebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandhabuana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sifat kuping wedi karo dalang kuwi, Bu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana, ning nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Wong Sukerta kaya dene bocah gendara gendera untang-anting sendang kapit pancuran kapit sendang lumuting tunggake ngaren. Kabeh ya wis ora ana. Piye Ibu? Apa Selasa aku ki ora oleh mangan Ibu? Aku ngelih. Aku pengen memangan Ibu. Mbok ya melu menggalih piye aku iso oleh mangsa Ibu? Lae kala. Ning aku mundi dawuh saka Hyang Adi Pukulun Prawesi Bathara Guru supaya ngreksalan momong para baju barat. Aja sumelang. Aku mesti bakal budidaya, Ngger. Saka petung madya padha kuwi sejatine ana kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu.
Ya kowe kang sinebut Pendha Lima kuwi dadi pepalang sangaring laku. Oh, apa Pendha kuwi kelebu dadi panganku? Ya kuwi kelebu dadi panganku malah saiki ngene, Ger. Iki ana dalan prayoga krana pengalenggan iki Pendha lagi mapan ana ing Karang Kadempel bakal padha sabiyantu gone Kakang Semar bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula prayogan kowe saiki jujuk kok Karang Kadempel iri godha para Pendha lan nyabarake gegayuhane Kakang Semar kala. Mangkahang rusra sumbar katar-watar bumi kunjing maluduk kuntur ketuk arcaka blai-blis lanat padha jek-jekan. Ibu Betari kaya wis trewaja sing dadi drawuh pangandikane ibu yen mangkono dina iki aku uga nedya budhal ana Karang Kadempel mung wae pangestune Ibu Betari sing tak suwun. Ya Nger Kala sing praetno ati-ati ya Nger Kala. Durnaena panalinganira lumacaring ratri nirangga jangganira Kumbayana. Lah saiki sira maturana wigati apa? Lole. Duh pulon estunipun kula sowan menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Rene kula wau dipun utus anak Prabu Duryudana supados mboyong Semar Badranaya. Nanging sejatosipun Semar namung badhe dipun ajab pejahipun. Jalaran menika ingkang dipun anggep dados kekiyatanipun para Pandhawa. Nanging pulun sareng dumugi Karang Kadempel kula malah kewirangan jebul Pandhawa sampun sami mlempah wonten mriku. Satemah kula Sulaya Rembag kalian Punakawan ingkang dipun biyantu kalian Setyaki. Pulun kula nyuwun dipun bantu. Lah iya ya Durna. Jalan kita wis mireng dhewe nggon ulun rembugan kelawan Bathara Kala iki. Yen ulun uga nedya giri godha lan nyabarake wong dadi gegayane Kakang Semar. Kang mengkono aja sumelang ulun bakal paring pambiyantu. Waduh, matur sembah nuwun pulun, matur sembah nuwun. Ya mengko sedya tak rekada ya Jaramaya. Inggih wonten dawuh. Inggih wonten dawuh Ibu Betari. Jangan kita wae dawuhna marang para baju barat supaya padha budhal. Ana sakiwa tengene Karang Kadempel para kawula kang mapan ana kono padha giri godanen. Lan Semar nggone bakal mbangun desa kudu dicabarake Jaramaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Ibu. Surtiti ngati-ati Jaramaya. Wis ayo Durna bebarengan budhal kelawan panjenengan ulun ana ing Karang Kadempel Durna. Inggih. Inggih. Monggo kula dherekaken. Kulon.
Ah. Wah. Ah. As. Ah. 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 As. Ah. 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 Ah.